Oke rek, balik maning ngambil channel awak dhewe rek. Saiki konten niku ngabuburit hari kedua edisi Ramadan ya. Tahu ngabuburit ya opo rek ya. Pokoknya wis lungguh-lungguhan rek, ambek ngenteni maghrib ya, ngenteni buka puasa. Gimana keseruannya? Ikutin terus ya rek ya. Wow. Ada gubuk derita. Waduh, no kasure rek. Ada spring bete wah. Turu dhisik turu. Turu. Pak nyamuk bareng. King Kong. Arek iki golek anu ngabuburit golek jalan keluar nang jalan raya rek. Nemu apa enggak yo? Iso koyo wis. Iso. Biar kita cepat pulang. Ndi? Gunung rek, Gunung Semeru. Kebiasaan. Iki gunung hari aku wis. Gunung warna biru. Gunung Arjuna ya Allah ya. Arjuna. Ini rek, nyasar rek lho rek. Ana susuan ngono ya. Ka ono ben akeh telko, empunan di kabeh telko iki. Nemu kotet ta ngono awau. Kotet di kene ta? Baru. Nah, maksudnya gawe dewi te apa kotet? Nah ngerti ya. Lima SD lho ono anu apa? Iya gawe turut to nang susuane. Aku lek sore itu. Ndi iki lho ndi? Oh gini. Terus ya. Sik ya. Tadi iki apa luru? Luru. Ndi? Lewat iki. Tapi wong pedaan lewat kene. Iki marang ngidul, ya. Luru sae. Ya. Kan iki gobokan iki wae. Iya. Terus kono pemancingan. Kono pemancingan. Tersesat rek. Ups. Saking penasaran ning golek embong. Ngenti yo nak melu rek. Turu. Lekor. Lanjut ke Surabaya. Oh iya jebus ya. Bus. Itu kabeh ame anjuk. Lah iya rek embonge. Oh iya jebus. Iya. Aduh cah. Astagfirullah. Garek mutrek lho. Iya. Tapi kan pindowan timbang liwat gitu lorim gitu lorim boa. Iki dilarang nih sing di sini. Rek. Pakai iwake rek. Wih. Ada labu. Wah. Ada labu rek. 2. Iku rek. Aku masih kecil. Ada lagi rek. Ditaleni yo. Tidak enakan lugur ya. Kayak duren ae. Duren ngono, taleni kayak ngono. Rek, ya hampir sampai. Hampir sampai. Iya. Hampir sampai jalan aspalan dan sampailah kita. Wih, ini jalan-jalan korek. Capek rek, setengah jam. Bisa setengah jam. 3 hours later. Menyusuri ngabuburit menyusuri jalan. Apa itu? Wow. Banyu nih rek. Merah darah. Apa iki? Gitu. Ono. Wih. Wow, manuk kuntul. Wih, enak lho.
Wis kita balik yuk. Udah siang rek. Udah siang sih. Pati rek maripan ngabuburit wis. Sampai buyurang kon. Ngeri limbahe. Wah betik iku akeh. Panas. Yo. Kita pulang. Hah? Gunung. Iya. Arek Gunung Arjuna. Oh, Gunung Semeru yang beberapa bulan yang lalu meletus, tapi yang di Kabupaten Lumajang. Bolang-bolang. Iya. Diceluk bolang iki. Wingi mancing apun aku ini. Video di emas. Pas pancing oleh. Orang lagi panen. Menengan WPE maring dia biasa nang omah to dia. Ini ngono. Ana besok kowe. Ndi? Iya. Orang lagi panen. Ndi? Oh, kowe anu rek nyemprot rek. Iki ngabuburit iki. Ngenteni maghrib. Kadang maghrib kadang kurang 9 jam lagi besok. Karep marani kucing. Cuma wong ndak WA. Aku yang nggak butuh temen. Apa ada kodak-kodak? Koyoke aku sing butuh. Ndek ngurangi momongan. Kakean kucing. Cuma gak ke rumah tak wis. Kalau usum dia make yang rujak po. Berenteng bedaan. Gak tahu nanti kan. Gak tahu. Karpe sih yang Tegal. Menurut. Ya anu nanti ya gak apa-apa iki. Dua. Aku kapan iku ambek ade ambek iyo. Iki nak kelem nak kan. Lek karepe gelem. Lek karep tok. Yo metu-metu tok. Apa? Rek. Hawanya dingin rek, kayak di gunung. Dingin tapi mataharinya panas. Dingin. Di mana di? Ya monggo. Aku nggak nunut rek. Nandine lure. Iya. Golek panen pisan rek. Iki kait panen. Iya kait ya. Monggo, ndak tas sik cilik isi opo? Dawa. Cilik dawa. Cilik dawa apa iku? Tas lho. Dewek pucuke tok. Gagange nek. Gagange puancet. Ndi? Oh iya. Gede. Sing mau gede kok apa nyene buntute. Cuma lek dikepung terus yo kesel, pasti we. Tadi mibere nak wedi kuwi. Iya, malah nusuk ndelusup iki kowe. Lah berhubung mibere nyebrang ngono. Lah sapa kate nyebrang ngene nglangi. Muter kesuwen karo. Iya, karo ketemu. Oke rek.
ngabuburit hari kedua cukup mungkin ya rek. Iku keseruane mau yo nyasak-nyasak enang ketalanan di nanti oke. Ikutin terus keseruan kita ya rek di edisi Ramadannya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ikutin terus keseruan kita ya. Bye bye.